kan nih, itu tambah kan. Song untuk kita. Mari bung, mari kita menabung. Bye bye. Nggih, Mbak, monggo. Nggih, monggo Mbak Pinara. Nggih. Aku suwun ya, Mbak ya. Wingi sing mangi aku sing tak nek bocor diwingi meneh ya, Mbak. Nggih, Mbak. Muga-muga gendeng omahku bocor meneh. Iso nek butuh menek-menek meneh. Kula mang gendang mau. Muga-muga bocor meneh, Mbak. Nggih. Iso menek gendeng omahku neh ya, Mbak ya. Wis ya, Mbak. Nggih, Mbak. Wangi merek lumayan tambah meneh. Biasa wae, Bohan. Eh, sopan. Awe doane mbok biasa wae to matane iki. Nang cucut ta lho. Bareng ngenehi dhuwit mer tukang. Eh, iki sing dodok ku pitik bae kan. Ayo sitong. Ketranu iki. Ketiku ra sithik e. Wah, aja kesuwen. Kowe ngerti dhewe urusan robot iki. Masalah dhuwit iki. Dritis lho kaya gini lho. Oh, kaya gini jangan urusan debu itu lho. Udah, coba terang lho. Elo, bakal rosok, elo. Apa? Elo, bakal rosokan. Yuk. Rosokan gue galen baik. Wow, oh iya. Kan gue tambah ya, Mbak. Ini jeruk debu ya. Wah, oh. Saya tak gelani, saya jeruk ya. Cerdas tuh gitu. Ya, ini gini ya. Mas, mas, dokter, mas. Tuku pitik ku ora kowe. Wah, ayo jelas itu. Sik. Ayo kene nek sida duwite. Sik, tak jebuke duit. Wih, celengan kok ora ono ya, Ri? Nek di celenganku mau. Celengan apa ya? Celengan sing tak delehke niki mau lho. Ayo ora genah aku. Wah, kok ngopo? Mbok ra guyon to, mung mbok duwite to mesti. Ora genah tenan ya, mbok blejeti ya. Tenan mau ki nang kene kok gawe malah mbok sipolot. Ya ora ngawur kowe. Aku iki lagi teko. Mosok ya njikok celenganmu. Lah mau nek kene ket mau nyogor kowe cah loro kok. Ora guyon to, artamu cukup pitik iki lho. Ora ya ora waton kudu kowe iki. Ora rimo kowe mampu. Ora celenganku mau iki nang. Ayo wae lagi teko. Ora tok tudo njikok celengan. Kudu wong saiki ora oleh ngawur kena pasal be ta mung. Ora guyon to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mesti lho anggere wong telu kumpul ngene iki wong brebeg wae iki apa ta iki? Marake mumet, ora lek krungu ki ra penak. Iki lho Mas, cah loro lho do ndeleki dhuwitku. Lah wong aku kan mau critane anu to. Laton lho. Aku nyelengi nang nggo tempolong lho to. Heeh. Arekane arek tak nggo tuku pitike bolot. Aning aku mau njuk dhuwit kan kurang to Mas. Anjo aku ngedol rasa. Nah, bareng ngedol rasa kuwi,
tak golek celenganku kok ora ono ya, nang ndi ya? Ha sing nang kene mongko ming cah loro iki. Lanjut sapa meneh jalma? Waton ngono kuwi jeneng ora waton ngarani. Iki lamun cukup to kuwi. Kowe iki nabung ki sene nggon tempolong kuwi to kowe? Ha iya. Walah wis angel tenan kok iki cah-cah saiki. Nabung jenenge nabung duit kuwi ya nang bank. Ha ta? Wah nek nang bank iki anu Mas. Rebet banget bantune. Kowe biyen saes ra update tenan kok kowe iki. Lah saiki piye, Mas? Saiki nek kowe nabung ning bank, kowe teko ning bank, kowe arep nabung, kaya buka rekening, kowe iku dikeki sik jenenge kertu ATM. Kertu ATM iki kok ngene iki lho, iki aku mau ya sangu arep nggo mlaku-mlaku iki kok ngene iki kertu ATM. Lho. Kok kaya semono iki ana di kabeh? Ya ora. Ah, ya mung iki sing ana. Iya, iki memang nggo ketok wangun e. Kertu ATM iki kuwi saiki iki selain biyen mung sanggo njukuk duit kuwi atau saiki iki sanggo njukuk duit mesti ta kuwi nggo nabung lho iso nyetor duit iki Yohan terus bar kuwi iso dienggo blonjo canggih dadi kowe iki rasa perlu nggawa duit terus nganggo iki wis cukup njuk duitmu iki aman mulane nek nabung kuwi neng bang ora ning tempolong kaya ngono kuwi ya iso dijukuk wong oh ya Mas salah kok wong ndak lah malane kuwi lah aja-aja kuwi mau bakal rongsok kuwi mana rongsok ta? Heeh. Lah nek kegawa kuwi tempolonge. Wah. Wah. Iso. Be.